Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang podo-podo kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Temreko akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Waktu DE Habib Rizik ngadek teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang sering yang selalu menyebut saya teroris lokal. Kula riyen dadi presiden dilengserakan nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah ya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok mboten perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Niki tiyang NU niku, ulama ngeten niki carane. Enten tiyang namine Pak Kadir, riyen niku dandim teng Malang kota, teng Malang niku, kabupaten. Lah, pembinaan teritorial niku sowan tengene Roe Suriah cabang ngene teng Kasembon swidak kilo celak kandangan niku. Wah rame santrine tok pun 600 e. Ditambah koramil, ditambah kapkoan polsek, ditambah kantor kecamatan sak kabupaten rame pun. Mantun pidato rampung sedaya wangsul. Bupati ngimus pidato saya pun wangsul. Kantun Pak Dandim soale jipe niku bocor tasik ditambal. Dadi jarene ya ini niki ro cabang NU ni. Wah kebetulan Pak Dandim, saya dari tadi itu mau nanya tapi banyak orang enggak enak. Apa Pak Kyai? Pak Dandim ini kok lain dari Dandim-Dandim yang dulu-dulu. Loh lain gimana ya? Dandim yang dulu-dulu itu kan kecil-kecil, kurus. Rambutnya lurus dan kulitnya langsat. Sedangkan Pak Dandim ini badannya gempel, rambutnya keriting, kulitnya hitam. Jari ini Pak Kadir ini, wow si Dandim. Oh iya ya, karena saya asalnya Ambon. Wah Ambon, sudah lama di Indonesia. Gini iku, ngurai Surya NU lho kok iso garu nek kapane Ambon di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Para hadirin wal hadirat, niki wau Kyai Subadar sampun maringi dawuh nalika mandhap kula suwuni preso pun dangu ta yai sak jam. Alhamdulillah ngongkloh sak jam. Lho langke sak jam niku dangu lho nggih niku. Alhamdulillah tiange tenang mawon panci Kyai Subadar dawuhe niku dawuh sing leres. Nek munggu Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wala talbisul haqqo bil batil, wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Ojo kok campur-campur sing bener karo sing gak bener. Tur ojo kok tutup-tutupi sing bener nek kepanci kon roh lho niku. Dadi Kyai Subadar dawuh niku napa sing di mangertosi. Lah sing dimangertosi niku kadang-kadang sing ngrungokno gak enak. Nggih, mergi napa wonten nang jenenge Kyai Subadar masa kate ditutup-tutupi, nggih. Nah, kula nggih kantun niru mawon, mboten enten napa-napa. Nyonto ngoten. Ngoten mawon padha mercing kabeh jare. Para rawuh. Menika kula wau kula mirengaken saking mriku wau dugi teng ajeng riki niku dawuh Kyai Subadar
peranan ulama ing dalam perjuangan bangsa. Diseling kalih selawat Badar wau. Alhamdulillah nek panjenengan preso ya, selawat Badar niku damelane tiyang Tuban tanggane dhewe lho. Lah nggih sih Tuban lah tanggine mriki ta. Nggih. Nggih Habib Ali Muhsin niku saking Tuban tapi anggenipun ngarang niku teng Banyuwangi. Niku tahun swidak kalih 41 tahun kepungkur malah dereng ngeten nggih 42 ngeten tapi sakniki pun teng pundi-pundi selawat Badar niku. Ya, kadang-kadang enten sing ngertos maknane kados Kiai Subadar. Kadang-kadang enten sing mboten. Ah sing mboten niku nggih garu lho nek selawat Badar iku lagu perang. Perangi wong Islam nglawan wong sing gak Islam. Kula niki nggih kudu guyu. Nembe niki kula dateng napa namine PKB cabang Kabupaten Toba Samosir teng Sumatera Utara. Lah ketua dewan tanfidhe tiyang Kristen. Lho langke macam pencampuran napa-napa wong Indonesia nggih ngoten niku. Nah, terus saat derengnya acara pelantikan enten lagu paduan suara dadak selawat Badar. Aku lagi gumun loh, yo pokok enak temen sih. Mulai kapan muslimat kok latihan yang ini? Dadak ketuane niku wau sing Kristen bejo kula, Pak. Kula tangleti, Pak. Ini yang paduan suara ini latihannya lama. Oh, enggak, Pak. Itu orang gereja biasanya paduan suara lho Pak mulane. Nek ruwak gak gelem ro maknane. Nggih. Lah napa jajal? Ilahi salimil ummah. Duh Gusti mugi-mugi panjenengan slametaken umat niki. Lah nggih. Sing ajeng ngancuraken mriku e, mriki sing ajeng dislametaken. Lah ngono ya apa? Nggih. Lah terus mila menika nggih kula wau matur nuwun sanget. Kiai Subadar kok kersa nglagokaken ta beto niku wau napa namine selawat Badar. Mergi napa? Panci jamane niki jaman perlu-perlune awak dhewe nguwatno kekuatan supaya iso tanding karo liyane ing dalem pemilu sing akan datang. Oh, ngene iku tape nggih. Mila niku nggih nek tiang-tiang sakniki salat Badar nggih pantes mawon. Nggih. Artose napa? Mas yo Kristen tapi lak Kristene melu awak dhewe ngoten ah. Lah nembe niki kula tenggene Sulawesi Utara. Nggih ngoten malih. Selawat Badar sing lagone wong Katolik, nggih. Lah untung kok tiang kong ujung mboten tumut, nek tumut lagi selawat Badal. Lah kaya iso muni R. Oh, nggih, gak apa-apa wis. Mila menika kita alhamdulillah dene selawat Badal sampun sumrambah wonten pundi-pundi. Malahan sakniki nggih milai kondang teng dunia internasional. Ngaten nggih napa? Nggih kasete yai-yai bangsane Kiai Subadar niki sing dadi sebab. Teng pundi-pundi dikaset wae dirungokno, ngono ta. Ngoten. Dados sedaya niku wau nedahaken bilih kegiatan kita niku sak temene nggih bangsane lagu-lagu, tembang-tembang, pujian-pujian, selawatan-selawatan, zibaan, tahlil, halal bihalal, sak piturute. Niku jumlahe min jumlati sakofah, tegese budaya bangsa. Lho niki. Dadi gak mergo organisasine. Nek organisasine napa lho? NU Jung Pangkah, duwe kantor agak. Pantor gak duwe ngono. Langgeng.